Menune dina iki buntelan godhong gedhang neh yo. Iki isine bothok lamtoro tempe dicampur karo kemangi. Cara masake tur resepe suwimpel ae yo. Siapno bumbune sik, bawang brambang lombok kencur dikek uyah karo kaldu bubuk terus diulek sampai lembut yo. Nek bumbune ngulek wis lembut ditambahi gula abang sak cukupe terus diulek neh sampai bener-bener lembut nyampur rata kabeh. Bar ngono lebokno parutan klapa yo. Milih klapane sing rada enom yo. Nah nek wis klapane dilebokno ngene diulek neh sampai bumbune ambek klapane mang nyampur rata kabeh. Nek wis nyampur aja lali dicipi nek rasane wis pas. Diresiki ulek-uleke yo bar ngono lebokno tempe irisan. Nah bar ngono tambahi lamtorone. Bar ngono terus ditambahno kemangine sak cukupe ae yo terus diulet-ulet sampai kolet kabeh. Lah nek wis kolet ngene iki jukukno godhong gedhang sing saurunge wis diganggang ben lemes yo. Bar ngono langsung ae dibuntel bothoke yo arep diseni sak pira. Nah bar ngutus disunduki nek wis bar kabeh ngene iki siap dikukus ning dandang sing saurunge dipanasno dilebokno bothoke terus ditutup dandange dikukus selama 30 menit utawa setengah jam. Lah nek wis setengah jam dingkir wis siap dinggo sarapan yo. Bothok tempe lamtorone.